Nah, ngono diklik. Iku arep gagal podcast nek. Mosok arep gagal podcast bolak-balik. Bolak-balik. Bolak-balik gagal podcast. Gak apa-apa. Aku pengen dino iki adewe ngobrol di luar gawean. Iya, di luar gawean. Jadi wis metu ning ring sebenarnya. Iya, di luar kebiasaan. Kebiasaanmu, kebiasaanku. Ini salah sijine enak sing di luar kebiasaanku iki. Apa ya? Apa iki sik tonton nang kene. Enak beberapa anu iki buku seket. Iki buku seket iki, buku seket iki. Iya, buku seket iki buku gambar ya buku diaryku sebenarnya. Ini buku diary. Aku tahu, aku ngerti iki kowe ending ini. Wow. Ya tak delikke. Paling ya tak nggo gawe story. Oh, enak. Ngene-ngene iki. Nah, iki. Korea pada waktunya ya gitu. Iya, iki gambar sipo. Gambar-gambar menyedihkan ini tak lebokke kene, coy. Buku sipo ya. Korea. Iki aku dhewe gambar iki, coy. Gambar iki. Iya, apa iki? Tonton. Iya, apa iki? Iya. Ing ngerti. Iki, coy. Iki sapa iki, coy? Aku, coy. Lho, kok lemu nyala? Lemu. Jadi kuwi ekspektasimu. Iki ya, aku gak tau nonton jenenge aku karo awakku dhewe gak tau nonton awakku dhewe lemu kecilik nganti iki. Makan tak gambar. Ono. Lah iki aku ki takon ning kowe. Aduh. Ra iku kok kita sabun tok bareng. Rau. Iki aku ki pengen takon. Iya carane lemu. Masalahnya nek urusan jodoh, rezeki, wis percaya lah karo sing gawe urip, iki bakal ngewehi. Kae bendino ki gak mungkin arep ndonga urusan ngono-ngono. Saiki sing paling abot kanggoku ki malah durung tau kelakon. Aku rezeki bolak-balik kelakon. Rezeki wis. Rezeki wis. Iki ya to. Jodoh. Bribik-bribik urung. Urung ayo bribik. Koclok ya we. Bribik. Ya urung. Tapi kan biyen ya tau deyang. Tau. Tapi kan wis pernah tau. Heeh, pernah tau deju. Duh, walaupun sedih lu. Ngono. Memang wis tau ngrasake. Wis tau ngrasake. Nah, iki sing jelas urung tau tak rasake meneh ya to. Lemu. Makane kowe gambar iki. Iya, gambar iki piye carane lemu. Ya kuwi nek cara aku ya mangan akeh, Pak. Mangan akeh. Iya. Mangan akeh. Mangan akeh terus nah. Ngemil. Lah aku cok cilik lemu terus. Iya. Dadi aku. Tapi kowe seneng ngemil, Bro? Ora jane yo. Ora. Tapi kok iso lemu? Mangan kok akeh, Sob. Oh. Biasane iki lambung iki wis cepat cilik arep mbok wis dipakani gedang aku. Umur setahun itu paling gedang. Mane lambungku wis molor kan. Padahal bayake lambunge semene, gedang semene. Heeh. Saya titik dong. Kocok gitu. Alah, jage lek akhire biyen dikotol. Nah, dinep-nep ya titike kotol ae. Ora. Jadi teka cilik iki wis lambungku wis dianu gedang karo mbok. Berarti aku gedhi iki ya luwe ya ngono. Luwe. Mbok nyapone luwe. Kuwi kewali anu ku, Cuk. Aku ini betah luwe tapi ora kuat poso. Iki. Dadi kowe gak poso no. Ora. Aku lho nutup terus. Iso ya. Ora ya. Modelmu, lho modelmu nah aku iso rene ngopi karo kowe ini lho. Kowe mesti nek pas jaman poso biyen kae yo to. Poso ding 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 ding. Ding gune toto iki mesti ora. Ning papi mesti dhek ora poso iki mesti. Sarange. Heeh. Wis pokoke wong ra kuwi warung tutup. Wis tak gembok ya to. Didodok. Wong ra poso iki do teko kae. Sarange ning ngene sarange. Iki kowe nyapa kok alasanmu gambar lemu iki kowe pengen lemu opo nyapa? Aku pengen lemu. Bosen guru. Bosen guru. Karo enek dorongan dari seseorang. Oh, ngono ya. Iya. Sing membuat kowe pengen saiki ya. Aku jane wong angel lho. Angelnya apa, Cuk? Angel, angel diatur. Mosok, Cuk? Heeh, mangan ra teratur. Nganti mangane ra teratur. Apa nek uripku ya. Wes saya nemen. Saya nemen. Apa nek kowe arep ngongkon-ngongkon aku ya? Ha, nek ora tak pilih iki kowe ra iso ngongkon aku lho. Ngono ya. Iya lho. Lah aku mlebu pupak ngene iki. Rumangsamu kowe lho sing tak pilih. Heeh. Kowe tanpa mengajukan lamaran ning aku. Ora, ora. Langsung rekrutmen langsung. Weh, njaluk tulung to kae. Njaluk tulung bar kuwi tak pikir sih. Oke. Okay. Lho iki wong iki iso apa ora ya? Nek dadi
nek aku partner ku partner. Jadi partner. Oh ternyata iki so. Lah iki beberapa ya nek sing uang-uang sing iso dadi partner ku tak sebenere sing iso ngomong aku. Pas kae iki aku lagi bergejolak kok, kentekan ide. Jadi nah, memang anu ning entertain dan seni iki wah tenan. Memang kudu wong kudu sing wah tenan. Kudu ekstra, oh, ekstra, ekstra. Makane aku apa ide. Betul, makane aku mbeda seseorang ya ketoke sing pantes tak ajak kerja iki dan kaya ngene iki kowe, Cuk. Nah. Makane kan dadi klop. Tapi ngene to. Iya, klop. Ngene. Ngene iki ora jelek. Klop trotok. Iya. Masa-masa. Makane wong sing klop kuwi sing marai pengen aku pengen jadi lemu. Ngono ya. Heeh. Dadi aku ya sing klub liyane tadi. Klub liyane. Klubmu wae untuk jajan. Jane oke, tapi yo padahal dino ning omah terus lho. Iya. Klubmu oke. Yo kuwi kehebatanku. Wis saiki ngono ya, maca dukun ya iso ke klub. Aduh. Ning omah terus lho ngerti ku kowe. Aku ning omah terus yo WA-an ge story. Oh iya. Makani netizen. Makani netizen. Aku ning omah nek karena pergerakan dikira rene gitu, padahal yang ngomong mater kayak TikTok kuwi lho, kowe ngerti TikTok ku? Ora jo. Gua teh. TikTok punya apa? TikTok kuwi followere sawi iki. Ngerti aku piro? Piro? 15 jam. 15 jam kemlinti yo. Ya aku nonton-nonton ki wong ora terkenal, tapi yo mbak-mbak ayu. Susune rada ngono kae. Ewon. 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 Sing nonton ewon. Aku gambar lho. Aku enggak ora arep ngetokke ekstra keahlian lho. Arep ngetokke anu kuwi kaya mbake kuwi kan ya ora mungkin rata. Ya sapa kuwi kan aku pengen bentuk awak kuwi rada kemekel. Kok ben nggih ning TikTok nang rada ngene-ngene ya. Ngene-ngene. Toslok ngene. Lah gambar iki wis kalah lho. Kowe ngerti ora gambar? Aku gambar bendino wis mikirke konsep. Eh, gambar cewek, Jo. Mikirke kuwi-kuwi tapi ra enak sing nonton. Tetep gak enak nonton. Iya. Karya seni. Yo aku original lho ya. Original. Kuwi kalah karo kuwi mau egolan-egolan. Tapi aku iki lagi ngerti kowe nek duwe iki lho, Jo. Wah. Nek mau gambar kapan ya? Aku gak tau ngerti. Bendino aku gambar. Bentino gambar, nanti nama bentino ngisi diary. Gue kepikiran apa lah, yang penting gue langsung mute pas gue ya. Tapi ini solusi nih, gitu cocok. Aku ini pengen lemu gitu ya. Mangan sing oke, karo ngambil sing oke. Menutup. Iya. Gak kok penat. Karo ngambil banyu sing oke. Ngambil banyu sing oke. Sekarang liter. Iya. Saya tak hitung. Ini enak hitungan nih, Cok. Iya. Nek hitungan nih. Ini pada bensin berasa liter bolong ewur. Ora, Cok. Gak ada. Ora. Minimal ya normalnya kuwi 2 liter, Cok. 2 liter. Ben kowe lambung iki ben iso anu malah mekar aja mekar. Berarti isine ben luwe akeh. Berarti nek iki dadi berarti lambungmu sak mene ya. Iya. Isi panen entek, Cok. Minimal ya rada sak mene. Ndang warek masalah yang kuwi wong. Iya, dadi kaya mangan masuk gablas yo gitu. Iya. Mandek sedih lho. Mandek bablas. Dadi transit, Cok. Nek ra ngono ngene. Ya akhirnya menep seminggu ayo seminggu aku lagi ning mburi lho lambungmu kayak bandara cuk transit tok di sini bar iki terbang lu ngabar ya wong lap ya titik munggahane medun lho take off landing lah lho ya wes makane kuwi ora mlebu ning otak lho cilik-cilik lho ha iya makane kuwi kudu gedekne bandaramu kuwi yo ben minimal ki saatnya saya oke, uangnya saya oke. Nah. Jadi enak sing miper ya enak sing nunggu. Berarti kuwi lambung apa iki lambung kuwi apa usus kuwi nek di apa di ronsen apa di tonton kuwi mengkeret-mengkeret ngono bentuke. Iya. Asine iso mulur jek iso mulur. Sik nek kuwi kan model lho. Lakban. Kok iso lho aku. Apa tak apa perlu mangan ban jero ya lho tambah usus ya rada dawa ya lho penting lah tapi ban jero cepet-cepetan Mbak Wi sing penting aja ban jowo sing dipangan ya wah ternyata ngono ben gampang luwe sik ya ben gampang luwe sik dimelarke sik gampang luwe dimelarke sik ya to ora gek kowe kowe nek wis ngono ya kan ngomong tak luwe sanjo. Iya, aku kiwas luwe. Mau jam 11 mangan kiwas luwe. Aku wis ngombe banyu sekitar sak liter. Ngomong tak luwe. Nah. Apa nang game?
saya luwe mangan gue. Lagi nyekel tak ngene luwe Ustaz. Nek kulino iya. Kek kuwi boros njuk. Ora apa. Lah piye mangan? Nek masak ngene ora. Jadi nek kowe pengen ngono kuwi kurangi biayanya untuk makan. Ya, tapi mangane aja enak, Pak. Sing penting waras. Mending waras. Contone mantel. Sabot-sabotan iki kowe gak perlu larang gitu. Iya, jadi kurangi biayanya tapi kowe tetep iso mangan ngemu. Iya. Kaya udutmu ini iki ya. Iya, ya iki lho. Yen yen udutmu apa kayak inter ya toh, udang garam inter ya bendina. Ya tak bosan de bojo ndana kados. Iki ya bukti nek mengurangi aja ngurangi rokok ya tapi ngurangi biayane cerdas dari ben nyamai kowe iya lah aku yo kowe kuwi tak ajari terus baca goblok iso ta baca nek aku sampe nggo yo iya aketan dados iki iya ngono saiki masih tak dewe goro-goro kelatih kaya ngono-ngono kuwi nganti mangane saiki ya ta terus siji kuncine ya ben iso tuku rokok sing larang ngoten rokok kuwi larang dikulinakne barang Pak kan sing ngomongi kowe yo nek wis kulino kuwi gak bakal beban ya gak bakal aku dados men pertama gak kulino saiki kulino Pak saiki enak ini oh iya aku linak nih dadah iki tak omonganku kabeh aku dhewe yo aku lagi pisan iki kan takon ning kowe yo biasane kan kowe sing takon ning aku malah bingung itu malah bingung jawab bingung yo iki kelemahanmu iki apa aku aduh yo iya ya kelemahanmu iki kan kowe gak anu rada angel beralasan gitu. Jadi ini malah omonganku kabeh sih buat omong kene, buat balik kene aku. Ya. Aku emang jujur ya, Cok. Terus ya gampang guyu. Angel aku jawab dia, Cok. Yang penting guyu sih dirambung ke lagi jawab. Gue enggak kesalahan. Iki. Kancaku dute kados aku Surya kalengan des. Batal lho. Hah? Batal lho. Yo ora. Lho iya, lek kowe arep ngomongne awal. Ngombe teh ngopi sih, San. Nek ngopi ra apa-apa, ngopi enek susune kok. Ora batal ya. Iya. Nek ngerokok iki ketok ya batal sithik. Wis sori ae, ini sudah nek ngono aku. Kak Lina ya. Ya ning diwodo sok ya. Rasane gak semel cuk. Pisan-pisan iki dienake cangkeme ya. Pokoke lagi podcast ngene iki artis barang pokoke. Lah ya, bisa Surya. Paru-paruku gak semel itu. Dangrek. Lagi kok kira-kira malah rokok kamu Surya ya toh. Wis esok kuru malah. Kayak aku kalau aku sing dadi lemu rokok aku dados piye? Lah aku pengen kuru. Ngono lho. Iya, aku sak ngrokone wangelnya aku ora ngerti aku. Kadung wis melar iku. Oh. Lambung iki wis ngupet mumpeng ning wetenge. Oh, berarti lambungmu iki udure distageni. Heeh. Rodok cilik. Nek mangan ning kene to, aku wis ngupet mumpeng weteng aja. Oh iya, berarti saiki tak duduhi carane. Iya. Yo wis rasa mikir mangan. Ngombe terus. Luwe ngombe ae. Muyah ngono. Ya muyah ra apa, sing penting aja mangan. Nek kowe luwe ngombe. Kok lu enak ngombe, empokan ya, jadi galon ya rawok apa. Yang penting ora mangan. Nah kaya, aku kan ngombe kopi terus dia. Kayak anu ya, masa angin aja. Lah ora. Ya resikone ngono. Ya intine kuwi sing ngongkon aku kuwi. Anu mangkate ngopi, tekan warung kopi tukune banyu putih. Gak trimane nggawa botol dhewe sakmene kae. Refill, segalon tak cuy. Masa tuh? Ini dia, gue cai, pengen dia. Oh, ngempet gue. Ngapain sih aku? Apa sih? Iki wes kurang menit ki. 14 menit. 14 menit, ya suwe. Lo wes kowe iku, iki bahasnya iki rangko. Yo. Sing liane kan aku orang ngerti. Oh liane gampang kok tak boleh ke bahasan. Sing penting iki buka iki. Buka iki sih buku diariku sih ya. Oh iya. Sing pengen tak tokoke ning kehidupan nyata iki tak gambar sih. Nunggu lho cuk. Nunggu. Ya not balak tadi. Not balak. Angel ge angel. Aku tak iso. Lah iso mau. Yang tak warai. Carane nganu piye?
Berarti mau nek pengen lemu mangan ngemil ya. Ngemil, mangan banyu putih sing akeh. Heeh, ben wetenge ben lambunge ben kak lurus lho. Heeh, ben bandara. Itu minimal. Iya, bener. Engko nek aku lemu kowe pangkling. Ora, Cuk. Ora lho, lama-lama pengen kowe lemu, Cuk. Masa? Ben ketok anu lho. Iya. Ben nek aku nek nek ana masalah ben kowe tak jokne, Cuk. Iya. Oh iya. Fungsine kan kowe iki. Iya. Nek aku kuru kan dijoke malah aku kemamprong di kamprong ya malah. Enak ya. Aku cider aja. Ceklek ya tak kesleo malah bahaya. Ya ya ya. Wis pokoke kuwi sik ya gitu. Engko dilanjut sing iki Mas Toto iki wake iki pembahasane iki sakjane to. Oke. Sing anu kuwi cerita ning Bruwang kuwi sampaikan kepada tuan barang yo. Oh iki enak. Enak ya to. Dijoke nang kene kabeh. TikTok kuwi dicolongi ya karo ane sing. Colongi dadake didadake shot. Jancuk aku juga. Jadi dadake shot. Jadi kok nyolong ning kene. Wis tak kongkon ora ngono ra. Acara royaltinane. Iya. Oke, kita tutup podcast hari ini bersama Mas Eko. lanjut nanti ya, Bro. Nanti wis agendakan. Agendakan. Tetap stay tune. Subscribe, stay tune ya toh, channel-e Drawing Trip karo Kupak Production ya toh. Oke. Oke. Siap. Bye bye.